Ibu Bapak ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti, salam tentrem rahayu kangge kita sedaya. Kula Elia Budi Raharjo saking GKJ Purwokerto Barat kepareng maosaken renungan Sabda Winedar dinten Jemuah tanggal 23 Januari taun 2026. Renungan kanthi irah-irah aku ngandel. Kadasaraken saking Jabur 17 ayat 13 ingkang mekaten suraosipun. Sanyata aku ngandel yen bakal nyumurupi kabecianing Yehuwa ana ing bumining wong urip. Para sedherek, Uskup Gereja ing Smyrna sakmenika kasebat Izmir ing Turki, asmanipun Polikarpus ingkang gesang ing abad kalih. Polikarpus gesang ing satengahing kawontenan nalika tiyang Kristen ngadepi panganiaya ingkang awrat. Nalika semanten Polikarpus ugi kacepeng lan aben ajeng kalian ancaman benika lan badhe dipun apa. Piyambakipun kapurih milih selak dhateng Gusti Yesus supados nyawanipun wilujeng menapa kosok wangsulipun. Polikarpus kukuh ngandika, "Kula sampun ngladosi Gusti ngantos 86 taun. Panjenenganipun mboten nate nindakaken bab ingkang awon dhateng kula. Kados pundi kula saged nyenyamah Sang Ratuning gesang ingkang sampun paring kawilujengan dhateng kula?" Ngantos dipun pejahi, Polikarpus mboten purun nyelaki Gusti Yesus. Para sedherek, Jabur 17 ayat 13 menika ngemot pangakening imanipun Daud ing satengahing pametek lan kawontenaning gesang ingkang tanpa pepesthèn. Nalikanipun ngadepi mengsah ingkang nguya-uya pangancam ing kiwa tengenipun, Daud mboten ajrih, nanging milih tetep pitados dhateng panguwasanipun Gusti Allah. Kapitadosanipun Daud mboten kalandhesaken saking kawontenan ingkang tansah éwah, nanging saking kayekten. Bilih Gusti ingkang dipun sembah punika Gusti Allah ingkang setya lan kersa mbabar kasaenan. Gusti Allah menika Allah ingkang kebak ing katresnan, sih palimirma lan asih welas. Para sedherek ingkang kinasih, mbok bilih kita asring ngadepi kawontenan ingkang mekaten, ngantos kita ngraosaken kepetek lan kecalan pangajeng-ajeng. Krana Gusti karaos dereng kersa mitulungi sedaya perkawis ingkang kita adepi. Namung ayat menika ngingetaken bilih kasaenanipun Gusti Allah mboten namung sesambetan kalian raos lan kawontenan ing kiwa tengen, ananging sambet kalian katresnanipun Gusti ingkang mboten nate ewah kingsir. Kita tinimbalan supados tansah pitados dumateng kasaenanipun Gusti ing satengahing gesang ingkang awrat lan prihatos. Mbok bilih kita dereng nampi pangluaran saking Gusti, ananging iman kita kedah tetep pitados bilih Gusti mesti badhe kersa mitulungi. Amin.